Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Mahardik ing jasbring kamardikan. Nugroho miwah wilasaning Gusti Ngamu Agung. Mugi tansah sumondo ing jiwangga kita sawegung. Waratin sagung dumadi rahayu. Rahayu rahayu niring bebendu. Nuwun kula nuwun dumateng Sang Hyang Para Sepuh. Dalah pini sepuh ingkang satu dahat pono ing pamasaleda ing pututur. Ingkang pantes katuran sagung ing pahormatan. Panjenenganipun Bapak ngateno. Dalah sedaya para pangombyong pisan ingkang tansah kula hormati. Mliginipun dumateng panjenenganipun Bapak Purnomo. Ingkang jumeneng minangka sulih sadaya saking panjenenganipun Bapak ngateno ingkang tansah kula tresnani. Sumrambaing sedaya para pinilenggah kakung Sumawada putri ingkang satu dahat kalingga murdaning akrami kanthi linambaran trapsuling budi saha nyuwun lumunturing samudra wangsama keparengna kula pun saryanto marak ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan sadaya sedaya kula pradhapa saking keparengipun kadang sepuh kula nggih panjenenganipun Raka Mas Supriyono kula piniji pinitaya saperluhan nampi menapa ingkang dados atur saking panjenenganipun Bapa ngateno ingkang lumantar panjenenganipun Bapa Purnomo. Pramila hamba bilangken kula matur samangke-mangke salah langkung-langkung tebih saking Subasita sewu amit alimantabi mugi tinebehna ing ila-ila tinmeyang tora sare. Linepat badan kula saking siku denda sedaya kula wingi awit saking kirang pamanggih saha kirang pangertosan ingkang katemben kula sandhang. Sagung warga ingkang satu baga mulya langkung-langkung dhumateng panjenenganipun Bapak Purnomo minangka sulih sair saking panjenenganipun Bapak ngateno. Wontene minangka perwakan ngatur saking panjenenganipun Bapak Supriyono. Saestu tansah ngaturaken gunging panuwun kang tanpa pepindhan dhumateng panjenenganipun Bapak ngateno dalah keluarga. Dene ing rika lenggan punika sampun kepareng hanglarapaken sirat mojo meneng kakung nggih panjenenganipun Bagus Muhammad Irhamucip kanthi wilujeng nirbaya ing sapikala. Saha lumantar saking panjenenganipun Bapak Purnomo. Ingkang lenggan punika panjenenganipun Bapak ngateno ugi hangaturaken salam taklim ingkang katur dhumateng panjenenganipun Bapak Supriyono dalah keluarga. Pramila enggal-enggal kula tampi saha ingkang kula aturaken dhumateng panjenenganipun Bapak Priyono saha kula ikraraken kanthi waosan alaika waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saha wasing gati ingkang lenggan punika panjenenganipun Bapak ngateno ingkang lumantar panjenenganipun Bapak Purnomo. Hangaturaken sirat mojo menawi kakung nggih panjenenganipun Adimas Muhammad Irhamucip. Pramila kanthi bombonging manah ingkang lenggan punika kula tampi sirat mojo menawi kakung sesamangke enggal-enggal kapanggihaken dhumateng sirat mojo menawi pawestri nggih Diahayu Stefani Nur Anggita miderek adat Widiwidono ingkang lumampah wonten ing laladan mriki. Saking panjenenganipun ingkang hamagugati panjenenganipun Bapak ngateno dalah sedaya para pangombong pisan kersaha hangestreni lampahipun pahargyan punika ngantos paripurnanipun. So panjenenganipun Bapak ngateno ugi hangaturaken Bopile sirat mojo menawi kakung samangke. Bawani cumondhok wonten ing laladan lemahireng punika saestu samangke badhe dipun gulawentah saking panjenenganipun Bapak Priyono dalah keluarga. Semanten ugi bopile sirat mojo dengan sarimpit samangke cumondhok wonten ing laladan geneng saking sedaya keluarga ageng lemahireng nyuwun mugia keluarga ageng desa geneng kersaha paling panggulawentah langkung-langkung dhumateng Adimas Stefani Nur Anggita nggih sarening
Stefani punika sampun katingal dewasa ananging sedalisipun tasih cubluk babagan pangertosan. Saha wonten ing ari Ahad benjang tanggal 5 Mei. Insyaallah panjenenganipun bapa ngadana badhe ngawontenaken tasyakuran ngunduh mantu. Pramila mugi-mugi Gusti Allah tansah paling ridho sehingga panjenenganipun bapa Priyono dalah keluarga saged hanglarmaken Sri Atmaja pinanganten sarimbit samangke wonten ing dinten Ahad punika. Saha salajengipun minangka wusananing ngatur panjenenganipun bapa ngatana lumatar panjenengan bapa Purnomo. Mbok bilih pahargyan prasaja punika sampun paripurna. Sedaya para pangombyong besan dalah sedaya keluarga badhe nyuwun pamit lengser madal pasilan. Pramila saking panjenenganipun Kang Mas Priyono boten saged hama bengi. Hamung ngaturaken sugeng kundur saha kanthi pamuji mugi-mugi lampah panjenengan wiwit pargian punika ngantos dumugi granipun suwang-suwang tansah pikantuk karahayon. Semanten ugi sapengker panjenengan mugi keluarga ageng saking lemah ireng punika ugi tansah pikantuk kawilujengan. Mekaten ingkang saged kula haturaken minangka sulih sareng saking panjenenganipun Bapak Supriyono. Pramila mbok bilih anggen kula matur wiwit Purwomadya ngantos wusana mangke salah saestu kula tansah mawantu-wantu gunging samudra pangesana. Ing wusana kula pangasi bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.